Ya, ayo nek to rampung urung kok. Iki lho karek nutup bagasi. Ya wis ya ayo. Ayo. Nyapa to jan iki? Nyongkoli. Wes. Sing tenang Mas, iki wis berbongkar kosongan tak gawane. Lah kowe apa wani muterne ning kono arep tak gawa iki? Oh iya ya. Ya wis nek puterno sik. Lah iya, mlaku nyongkoli ya. Tak puterne sik. Oh iya Mas, puterno sik ndang. Nah, lho tak puterke kene sik. Keketer lah gowo ae. Engko yo ora ngentasi paling. Wes kono kek jabani sik. Yo Mas. Gus. Gus. Wes, ayo Mas. Hup, hup, hup. Iki jalan kenceng Mas, jatahku. Kowe ngerti hup ora Mas? Ya wis nyo, gawanen andekne sik. Lah, nek iki kan dalane lurus to Mas. Lah iya, wong kowe iki seneng ngamuke dalan lurus kok menolak menikung kok. Lah, iya Mas, aku ki mbok. Nah, ngarep kae lak wis meh teko dalan gedhe to to. Iya Mas. Nek nyebrang hati-hati. Ya. Saya tahu ngae kon dhuwur kene. Tahan tuh, sik tuh. Ya motor tuh, tahan tuh. Kaya tuh. Tuman mencolot angker teko dalan gede. Ya, tak gawane. Apa nih lentro itu susah. Kok nyebrang ra gelem, mau kueter lah njaluk. Wong apa iki? Wah, lah iki malah balap kuwi.